Arep dipunat garwa. Seneng sira tegas. Beguguk maktawaton atiku kabeh. Apa yo dadak gawe? Kuto paripurna marang sira manggri sundut hormat. Sayu. Ayo sira manutan sun boyo ing Kediri cah. Wonten sinuwun. Wonten. Senopati. Yen to astine palupi tetep bagusuk makuna waton. Ingsun burake marang sira, boyong palupi Kediri. Monggo. Atiku, ati komik,
Wis tuwek-tuweke boyo padha nyebut. Kaya ngene iki cah nom gaul ngaji. Alah ambekane pedhot. Bukan aku. Mulane to Kang Jo. Yo, yo. Ambekan. Le, Dalam kowe sing nom iki ning endi ta? ah Iki kowe sing nom iki ning endi? pondok. Pondok piye to? Aku sangka iki ning pondok. Oh, ora iki ning endi? Talun. Talun. Oh iya ya. Awak dhewe syukur mangayu bagyo ya. Karo bapak demange talun. Nggih. Mugi-mugi Cek, rakyate satut runtut. Amin. Cek. Sing tani subur makmur. Amin. Kabeh pinaringan sehat. Amin. Lahir batin. Amin. Dengaran beneh. Amin. Lah, bae. Cetok. Dadi dongane tak amini to Kang Jo. Kene lho. Bengi awake dhewe wujudake suatu kehormatan ya, Kang. Ini balan punden awake dhewe panjenengan bobot Demang. Nanti kene iki. Talun. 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 Mang mangkat jalan-jalane belak-belak alhamdulillah teko kene. Nah, selamat ya, Kang. Ya awake dhewe memuji mugi-mugi menawa dados hajatipun bobot Demang saged pikantuk pangayoning Gusti kang Maha Kawasa sedaya masyarakat Talun paringon ayem, tentrem, murah sandang, pangan, papan lan tumpakan. Amin. Amin yo karo ngadeg. Iki cai kaya setek-setel. Maksudnya Iki ra papan iki sopan murah to. sandang, pangan, Aku papan yai ngono lho. Aku jangan sampai kok mengkem-mengkem tenan suwi ra jogetan iki. Dene sedaya masyarakat Talun ingkang tasih wuwungon dalem Kang Joletek tak dongakake muga-muga panjang yuswane, Amin. murah rezekine, Amin. dibarake wawasane. Amin. Mas aku nek sing teko aku kene ditimbali ping 5 ngono kok ya ora mirenge iki jane sentimen apa piye? Kang, jenengan kan nyuwun gending apa? Eneng mboke aku ngalih Ya aja ngalih mau dijak bareng-bareng nyambut gawe kok ngalih. Iki urung ketekanan kabeh. Lah urusane karo pake Ya mboten wong aku cintaku ki nyang kowe kuwi tok. Iki Iki aku ngaji tok lho, Mbok. sik awakmu karo iki kan dulur lanang. Iki sing tak seneng iki kowe lho. Nah iki nek jogat ki sikile nyeplak-nyeplak. Talun alur. Setel jagat kok ngendi? Kowe udah gumun lah kae sih setelane sok kaya ngono. Nah iya kok. Jadi aku lan kowe kan telu kan. Yo kelingi intine. Nggak toh, Pak Keling. Kabeh ke ora tunggal kandung nak. Ngoten tunggal apa? Ini tunggal lho jenenge. Tunggal paguyuban. Jelas cepuke ning ratan. Ngoten nggih. Kang Joledek. Aku gawe ya kaya ngono kuwi. Jenengan mau mriki bingung napa mboten Kang? Bingung napa mboten mriki pau? Aku gawe kurene glek gawe. Oh, melayu ngaten jenengan pun ngertos mriki. Ya nate. Heeh. Saiki nyuwun gending apa neh? Pak Keling, Pak Dalang. Monggo. Majeng mriki Pak Dalang. Maju mriki. Kleru kaya ngono kula jan tenan. Wah yo kalah, alah. Yo, nyuwun apa meneh sitok kas ngono Kang? Ya karo bocah-bocah yo. Lah iya karo bocah-bocah. Bu niki mriki Bu ingkang setunggal dhisik mawon. Ngene lho yu. Pripun? Ade intine ya. Derek pangayu bagya. Nggih, heeh. Tegaken swasana tugas awake dhewe ketopake wis Nggih. dimainke, pramen-pramen wis dimainke Nah, setengah main nggih. aku wis eneh ya to. Sembah nuwun nggih, Kakang. Kalau dan waktu ayo seneng-seneng sak untara ngono lho. Ngaten, lah nggih. Nika ditimbali nika pun mriki nika. Nah, niki denok deblong tunuk-tunuk jan ayo. Mriki, Nduk. Lah memang jere kon gendong. Kang. Lan gendong aku. Ora kuat ra gua lah. Nggih. Lah, Nah, mriki. Nah, niki lho.
Monggo. Yo kono apa kono yo. Seneng-seneng napa panyuwune, monggo. Pancen seneng-seneng tugas kulan kowe. Heeh. Yo gendek iki rak ngono. Ah nggih, heeh. Wong saiki lho, jagel diwangi jajah iki gunane apa? Ya sawetara wae sing penting seneng. Kokean jejes ngondakan muntuk ning lambe. Kandhane kok ya. Lah nggih kok. Sing penting suasana iso gayeng. Ngaten, nggih sembah nuwun saged ya, Kang. Masyarakat ing talon kene. Ngaten. Kita sadaya sarombongan pun ditimbali kalian Bapak Lurah mriki. Sembah nuwun sanget masyarakat mriki nggih, Kang. Iki panjenengan Bapak Demang. Demang sinten? Oh, ngaten nggih. Tasakuran. Lah nggih kula pawen ten dalan tangket daleme Pak Lurah. Pak Lurah sinten, Bu? Lah kula kesupen mboten mangertos. Oh, Waroto. Lah mireng kula. Mireng kula ki Bapak Lurah Surata. Lah niku sak ngebul mboten wonten. Lah nggih Roto. wagi Warek. para ayo coto. Nah, roto masyarakat. Oh, ngaten nggih. Sip Kang, sip. Heeh, nggih, betul Kang, betul. Simpate ade. Nah, nggih saben dalan pun dipasangi banner ngeten iki ketoprak cahya budaya saking Karangpatian Balong. Nah, jan tenan monggo Nduk, maju to Nduk Cahayu. Nyuwun gending napa? Pak, Bu, mbok nggih ampun mantuk riyen to Pak, kula tebih-tebih saking Balong mriki Pak, ngentosi rampung nggih Pak, Bu. Karo tak dongake sing sewu ngono dalam kene muga-muga diparingi rezeki sing akeh gek nanggap neh ora ketak. Amin. Tanggap iki tok ya oleh. Heeh, sampean mriki malih dolan. Tak dongake anake tambah. Jeng ben mriki malih dolan teng Telaga. Monggo nyuwun lagu napa Nduk Cahayu? Iki sesek pitepangan riyen napa mboten Kang Jolodek? Maju ana. Bocah ketik. Enak Jan tenan. Saiki nek pitepangan iki saka sing sepuh iki dhisik. Nah. Ya, Mbak menawa. Monggo, Bu. Sedulur. Nggih. Ingin ngersakaken. Sesek, niki asmane sinten, garwane sinten saking pundi? Niki nami asli napa nami samaran? Asli yo, nami asli. Nami asli, Pak. Kuwi bentukmu kaya ulek-ulek emang melu rene iki lho nyapa. Aku mangke iki lho ya ditemu nang dalan, sirku ya ora melu lah Lah potonganmu kok dicuk dawet kok melu jok kene iki nyapa? dijak jerake ben lucu. Sapa sing ngejak? Lah wong kuwi mau. Lah kene modelmu tok wis ora mentolo lho aku. Lah terus piye nek Ora aku apa-apa. dun? Sing penting nak urip wis kene melaku Lah kene. iki sing ngene iki malah sing angel lho golekane. Piye? Ndi? Iya. Jaluk sing ndi? Sing piye nekno? Wis kono-kono lah. Aku diwang apa ngono iki ya pancen yo. Ora kowe ket mang kok sentimen karo aku jane ngono nyapa to? Aku ngerti sayang to apa? Piye iki? Arep Sing kaya sayang sing piye? ngopo? Pancen kabeh yo. Ya ampun. Tetesan karang Terus pancen kaya ngene iki lho piye? Ya warna-warna kok. Padalang nesu lho, delekan muntar-muntir ngalih lho. Ora. Eleh plerak-plerok. Kanggo mesti aku dijegur ning telaga. Ora nesu ket mang. Masalahe nek boleh nesu ket mang apa? Lah wong aku mepe gaplek to mepe ning tampah lah kok uluk-ulukan kaya ngono kae piye? Layak. Hah? Layak. Susah aku. Kan kenalan lo pripun? Mbak pilih Kang badhe ngersake ngeding. Nggih, nami kula Bu Keling ngoten Nggih. mawon. Jombo Saking adem. Jombo Jambon. Monggo. Kae namen. Lah kok iki. Kula tinggal mriki, Pak. Lah iya lho. Iki pelecehan lah iki. Aja ngono, Bro. Wong aja delok mbok-mbokane. Tandang gawene, nggon-nggonane penak. Loh. Maksudnya penak dijak gawe bareng-bareng ora mudara lanang. Wae kaya sepira-pira manut ngono lho. Maksudnya penak tinggi urip bebarengan, nuntut rezekine wong lanang, paring kaya sepira-pira meneng beda karo ngene iki. Kula teng napa, Pak? Iki Kowe ijo ora ngatasi, Mas, yakin. Pamudutane napa, Lur? Pupus gedang. Pupus gedang. Pupus gedang kepayungan udan deres anduk katresnan panyenetes neng pipiku kamu sabda gedrik
dhuwure ngakoso lunga tanpa ninggal asma kadang-kadang saya lantas mane-maneman kareng dadi klaras tresnaku ora kok gagas mane-maneman ilang tanpa tilas saiki neng dimanggonmu aku lali marang asmamu yen jodoh sewu dalane mugi Gusti manggenake Cahya budaya gedang payungan udan deras andum katresnan banyune tes ning pipiku kok usap keticiku bebas gedang menawa saya suwe bakar dadi amba mabur dhuwure ngakoso lunga tanpa asma bobos gedeng saya lantas mane-maneman kareng dadi laras tresnaku ora kok gagas mane-maneman ilang tanpa tilas saiki nang dimanggonmu aku lali marang asmamu yen jodoh sewu dalane mugi Gusti manggenake Pupus gedang sampun kunjuk katur wonten ngarsa panjenengan dadana ya mudeng lagune enak. Jane ning ya ora iso. Mudeng Dudune jubile. kok eneng bubane sindian sing paham ya jan. Ini maju sita-sitangke krungu saka kono tak nyawer 100 ngono kene. Lah ngono lho. Tagihen ngene ra nyawer. Maju Dik. Ayo. Lah ngono lho. Duk nyuwun apa saka kula dhewe nyuwun apa niki? Kok iki tak pamer-pamerke kok. Sing patut ping pamerne barang ngene gawe ngene iki wong koel ngene iki barang apa Alah, mau tingkahne wis nggone jawab kok. Kele karo jabang barang iki apa wong-wongan. Betul. Nyuwun apa, Pak? Niki, Pak. Golek duit ngene niki. Sinten iki? Tondo moto, Pak. Niki panyuwunan napa pamundutan nggih, Pak? Panyuwunan. Nggih, Pak. Niki menghibur lho, Pak. Ya diminangkani. Nggih. Aduh, Bu. Ya yo. Senadyan to ora mesra tondo mata
lelabetek kaya rembulan lumaku amadangi wanci dalu kaya tumete sing banyu kang ademke kangane ngatiku kondo mata mertandani atiku tresno nadyan nate gawe kelo ning nyatane mung katon ning mata tak simpen ana kamarku dadi suling siramu tak simpen ana hatiku liya waktu bakal ketemu senadyan ta ora misra tandha mata sing tak tampa senadyan amung sepele nyelengake kabeh lelakone kaya rembulan lumaku kang madangi wanci dalu kaya tumete sing banyu kang ademake kang ngatiku tandha mata hatiku tresno nadyan nate gawe gelo ning nyatane mung ketone mata tak simpen ana kamarku dadi suling mring sliramu tak simpen ana hatiku liya waktu bakal ketemu Iki ngene ya, kripik gedang kripik telo ya awake sowan ora ijen. Nggih. Gawake gamelan. nggih Ayo nang apa dipijiti kae. oh ngaten nggih lah nggih Jembot, aduh kuwi jenenge kula wau jembot. kesupen Kang Mas nggih nah Masnya sing kebet aduh duh napa Dek banyu langit pripun Ya, niki Banyu sabar Langit, mawon yo. Pak niki Pak nggih sabar